Apa nih? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Dah gue tidak kejadian gedor. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun perkenalkan nami kula Rabensi Valentina saking kelas 12 DPP kalih. Kula badhe mpresentasakaken geguritan ing judul omah. Omah wujudmu kang prasaja nanging ning semake kanggoku. Omah sing tansah dadi panggon ing sakabehing critaku, ingkang tansah dados seksi saben sambat mlakuku. Nanging wujudmu iku bisa menehi kekuatan marang aku, tansah menehi werna ing saben dinaku. Waneh panggula wetah kula aturaken matur nuwun kagem panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.